Tadi wae ngene iki. Mboten enten. Sing ngongkon mrene iki kira-kira sapa? Bapak Habib apa kula? Napa maksude? Kiten, Bu. Karepe dhewe-dhewe men mergo duweni etika dan keyakinan. Dan keyakinan etika itu tidak salah. Lek wong biyen, wong kuno, wong Jawa, Jawa Timur iki pendapate padha mek pendapate syariat agama. Lek bulan Muharram kuwi Mas. Akeh temurune balak lan bilai bahkan beribu-ribu. Yang seharusnya kita ini bulan Muharram ini kita korup mendekatkan diri kepada Allah. Maulana lek sampai berbuat maksiat tentunya akan mendapat balasan balak dari Allah. Mulane lek didelok teko wong duwe gawe. Wong duwe gawe iki jane niate becik. Tapi survei yang membuktikan kapan wis rewang campur aduk wong sak pirang-pirang ngono kae sing salat karo sing ora paron. Betul? Betul. Ya sing potongane tuwek-tuwek mbudhe-mbudhe niki malah gak patek dosa. Sing kaya protokol barang niki sik kerep dosa kuwi. Lah potongane kan yang kaya sehari ini cuma kalah adon. Ngulang hidung deh. Kanggo kaya sehari ini lah minimal olahraman ki kanggo lek wis dipacaki mulai jam 10 nyampe jam 2. Ono ke salat apa ora? Nah, berarti wis berbuat dosa maksiat. Mulane wong biyen lebih becik ora duwe gawe. Teh ayo ditambahi nek istighosah, nek selawatan, nek al berjanjian, nek napa malih yasinan talian manakib dan sebagainya. Nyedek nang Gusti Allah. Apa bulan ini kelake paket. Understand? Yes. Topi Pak. Cilian kula Pak Abdul ini kelingan. Apan wis bulan ngeten niki enek paket belum niki ambah-ambah metune mengke jam 1 lek sampean maksud. Tenggur genteng iki enek hatip swara tanpa rupa. Kelimping ding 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 tawa dibuntel paras. Kenten iki mangke. Ke jam 1 kedelok ndak ana wong nggih berarti niki hatip swara tanpa telek dibuntel laras berarti sugih melek sugih laras. Akhirnya terjadi nek wong kula mbiyen lek kepengin slamet anak putune wargane munajat tadarruk ngangge basane Wali Songo Sunan Kalijogo lan Sunan Giri. Lah mah biyen iki Pak Abdul kira nek dhewe apa nek sing jenenge kloso iki mboten enten. Mbok karpet kok karpet to paling kloso teko lampit to Pak Bu nggih keringan nggih. Nah, kapan wis bar misak di mar disipet. Anake dijejer. Ibuke nang kiwa. Anak sing nomor 1, 2, 3, 4, 5 wong biyen iki kadang-kadang anake 8, 9 iki biasa kok. Mriki kaya tikus ngoten pun biasa. Tapi kan di Nabi demen ngoten Pak Abi. Bapak ini yang tenang. Kapan wis bar misak damar disifat bapak iki nyuwun nang Gusti Allah njalukne bojo anak putune cek selamat tahun iki. Ning nek ndonga ora nganggo basa Arab tapi basa kebudayaan. Ngeten Pak. Kula tak sik imut bapak kula niki. Anak itu limo lele
sampai 10 ambek aku ya minta karena alhamdulillah diparingi waras wiris sampai Allah taala. Gimana Bang? Nah saiki iki dirok-dirokno arek menom kapan tanggal 1 Muharram melekan sampai jam 12 mengesor gitu sampai sujud syukur ngiler-ngiler tibake tutupan fotonmu. Tutup penoposamu emang nyawamu ngerti gak? Iya. Ojo terus-terus nih mereka kalau gunanya kan ngerti ini berarti salah persepsi wajahe tadaruk nanti si Allah gini dong ya? Bener mulai Allahumma sholli ala Muhammad.